Topengmu bukaan kucuk. Oke. Oke, lho kok gesan. Adi-adimu kaya ngene iki bocah cilik-cilik oke lho. Adewe kena dike panutan. Panutan apa gesan? Obah kaya ngene kok nginang-ngine iki. Gajah sandalmu cepoten. Kita itu sudah terkenal ganongan intelektual. Enak tua kena waktu. Smart. Smart apa ndasku bosok. Jadi nek nggon kaya ngene, piye carane ben adewe ora kelaran? Oh iya. Wah, kamu itu lo bluk sekali sih. Sesuk tak nggae sepatu. Enggak seneng aku ngene iki delok adi-adiku menumpuk kabeh lho, Ge. Ayo ngeker ya. Ya bene ngene iki kena kok contoh. Ya dan, Coh, ben gebrak ben bosok. Semat intelektual dan bosok. aku lali. Napa? Sikilku selamat nang tanganku loro. Kowe nyilio kiper timnas Indonesia. Lah wong lali ya biyen. Ya disyukuri. Paling ndak aku lho nyambut gawe apik. Lah aku nyambut gawe. Balanine. Lah ya ngono jane iki paling endak duwe utek ya dimanfaatne. Ya paling endak mbok dijajal. Kowe pademu meri lho. Kene antusiase roh emas. Ora meri. Kok bayaran kotor dari ya. Gah aku nek iki nyandak-nyandak bayaran. Ya apik. Ini ana masa ini ana. Galungan bayaran podo. Wes tangane wis diubel-ubel sandal. Isek keplese. Etok. Etok suarane mak gelbuk. Gumun iki kok. Wong kene iki medhek. Lah nyapa lemek. Oh satu kelaran hece. Rasano. Lah kowe engke lak sing sumbar kowe dhewe. Malah jati lho muni. Dokmu pecah ora? Dokmu pecah. Wong sing sumbar ya kono-kono dhewe. Aku ora apa-apa, aku ora mikir nggon aku. Wong acara totalitas acara iki apa ora weh?
Acarane to. Persemian latar iki. Iki apa to kowe iki? Manten acara tasyakuran manten. Mantene ora ning omah. Lah ya kan beliaunya manten kuwi lah abdi negara. Ya. Dadi iso ora iso ya langsung budal. Budal apa aku ning iki bintang tamu mati karo peladen. Lah kok iso ngono ki nyapa dah kok. Kan bapak ibu karo aku lek ganongan. Ya, Anu mas wedange dadi gone ngarep. Aku ganong Bu ganong. ya wong. Wah, ya Allah. Kowe iki trayo macak iki ora tau bener lho, nggih. Ya tau bener pi. Wis tak omongi nek tanggapan adewe kelasé bintang tamu. Bintang tamu kowe nggih sepatu. Gawe sepatu. Kowe koyo artis apik. Lah kowe Aku diwakno malah tukang kernet. demben nang nggon ngendi? Kediri tak gawani jas. Katok api. Sepaton api. Apa apa kabeh kegeden. Malah kegeden sawah. Paling ngendak lah apa ki? Ajine menungso kuwi saka raga. Ajine raga saka busana. Ya, Ajine awak saka tumindak. ya ro aku. Lho, Lah aku ora ana ajine blas ngene. ya ora apa-apa to kowe berarti kan perlu pengenalannya. Anu Mas pembaronge wedange anduk loh. Aku ganong Bu. Ya Allah, tapi apik lho kan. Malah kawan moto jadil iki. Lah ya tesesone macak iki dipernahne. Padahal Mas mantene ngejare kane usuk kemis. Mes. Ngenteni jadwal ade ora iso. Dek ingi sire. Malah Mas macatoke mulih aku kajen. Malah ora mulih aku Ya laden. paling ngendak nek pengen kajen kirene to nggih. Adewe iki lak wis seiras seiya sekata. Awak dhewe-dhewean. Lah iki makane angel ditata ki yang ngene iki. Aku duwe brengos, kowe ya duwe brengos. Ya, Kacake brengosku tak tipisne ajek, brengosmu ora ajek. terus. Aku ki asline ya duwe jenggot ngene iki. Ya, jangan Iki tapi. lak ajek tak resiki. Ajek. Tapi rak jenggotmu ora. Apane padha? Ya awak adewe bleger awak ya padha. Iki ngene iki nek ra sing usahane Mas ngene iki apa ya? Padha. Ra ya padha. Enak sing beda. Apane? Lah iki. Iki padha. Kok malah cilik ya? Teko kono barang iki Kok kok. malah cilik. Pola Allah sing apik. Wis pola ibol lho. Sing apik to. Sing PC tadi. Mas Pongge apik apa elek? Loh, Ro dhewe to? Ro dhewe to? elek. Lah iya apik ana ben terpukau. Apik ora aja guyu to, apik ora. Aja paksa ngono. Lu tak kena bos lho, apik. Ora. Gosok. Mas, bersama audio, Mas Bendol Audio. Pokoknya jam sekawan.
Bukan ya berbau. Piye? Piye? Oh, kok elek-elek bosok. Malah kono kaya Deni Caknan karo Bella. Deni Caknan karo Bella yo. Lagune sing padang lho. Nek iki ngono trae kaya Bella. Ndi? Iki lho kaya Deni Pentol. Kulino jeblas. Deni pijet iki. Aku makane ning kene iki rada gelo nggih teko kene iki. Wis gelone tanggap gelo kuwi kucluk kowe. Lah apane paling ndak dhewe teko ngendi-ngendi iki kelase kentung punggih sing diteni kentung punggih. Iya ya. Ha teko kene aku ora enak ajine. Kok iso? Lah musuh cak cilik-cilik iki kentung teko. Ora patek seneng aku dene niku. Padha karo aku mah lho, kok laden mah. Ini padha to. Tuan rumah apa Bang? Aku yo lagi roh pisan iki awakmu iki nyanyi ngono. Lewet jange ndadokno. Wajahku kayak pasaran. Ganti aku. Mereka kalau anak ancer-ancer. Ayo dong, tak tabina ayo. Oh jadinya keluwen ya. Ayo dong, pakai lagu sing apik toh. Mas peloknya. Ya roh aku. Lagu Tawang Mangu. Tawang Mangu lagu. Tawang Mangu sing cerita kita sulit dicerna. Saya nyanyi lewat Tawang Mangu. Alis, kabono tak nyanyi. Ora iso lambengku. Sulit dicerna, tak lagi sama cara berdoa cerita kita. Sulit dicerna, tak lagi sama cara arah kiblatnya. Kalau ada badon, lah kau malah ngomongannya boleh. Yo, aku luwe pecepatan ono. Apa tuh mau nyayane malah dulang-dulangan? Paten ono lho ya. Tenan sikilku lowor iki. Kena dige contoh. Contoh apa? Contoh. Lah iki kok lak mantan Mas ora nang kene, tapi lak nyekani lewat YouTube iki. Oh ya kowe mantane Mas apa sih? Mas Nur, Mas Nur. Mas Rizky. Mas Rifki. Ya Marifki. Si wedo ya, Pak? Iya lah, tapi rata tuh mau mantan dulang-dulang kayak wong keluar. Kaliran lah gue, kayak kaliran. Pokoknya kalau kene iki ya apa, Dek? Kalau kene apa, Dek? Dalu mas. Oh, wow, dalu kene suwi aku kangen karo awakmu jane. Nah, wes. Ini kok tanggapan badok man lho. Kowe pademu mari to. Aku sing